300.000 gawe sak wulan cukup apa ora? Cukup, Mas. Geno kebutuhan dapur, pawon, masak, mangane awake. Cukup kan 300.000, Mas. Sak wulan cukup ya 300.000 ya. 3 juta. Gawe make up, perawatan muka, wajah nang salon awakmu. Cukup. Tak tambah 2 juta dik bulananmu. Kayak apa nih? Saldo Shopee Pay-mu iku, lek blonjo apa-apa, lek cek apa-apa iku. Ya gak njaluk aku ngono lho. Sak wulan cukup 2 juta? Ya cukup. 2 jutane tak gawe danamu, saldo ndek danamu. Kayak apa? Lho sampe nek kepengin ngutang-ngutangi kanca-kancamu, lek ono kanca-kancamu sambat karin transfer ngono lho, Dik. Oh iya, Mas. Serius mesti. Ya wis. Heeh, cukup. Lek ono sambat lek ono ngono lho. Gawe sak wulan yo 2 juta ndek dana yo. Ya. Terus tak tambahne 6 juta, Dik. Gak apa meneh, Mas. Gawe dana kenakalanmu, Dik. Lek kepengin murah lanang, karaokean, sing-song. Cek gak njaluk-njaluk ngono lho, Dik, kurang Dik yo. Yo sip ya, Mas. Berarti 300.000 gawe blonjo tambah 3 juta tambah 2 juta tambah 2 juta tambah 6 juta piro iki, Mang? 5, 8, 13 juta 300 tak transfer ya. Wes, dong. Berubah. Wis, Mas. Gawe sak wulan yo. Yo. Tak tambahin net, Dik. Lah iku mang aku njaluk dilut iku mang. Tak tambah 300 short time. Oh iya, Mas, lali. Tambahno dong. Ya wis. Ya, Mas. Apa iku, Dik? Mau aku sampean kei duit bulanan iki. Lah iku lak duit blonjo bulananmu ta. Lah apa mau? Lah sampean gak tahu takon, Mas, entek gawe opone sampean ora perhatian blas. Lah emang wong lanang kudu takon, lek duwe entek gawe opae kudu ngono. Yo iya ta, Mas. Ya ora, Dik, tugase wong lanang ku ya mengkei dhuwit tok, ngekei blonjo sak wulan brek ngono lho, Dik. Lah mosok kudu takon lek entek, malah lek gurung entek iku lho wong lanang bingung. Makanya wis, Mas. Duh, Dik, sampean ku ya opo sih, Dik? Wong perkara aku gak takon duwe entek gawe opo ngene kok gak gelem dikeki dhuwit blonjo sih sampean niku, Dik. Lah sampean gak peka blas, Mas. Wayahe wong lanang iku kudu takon, Mas. Duwike iku nang ndi ae, entek gawe apa ae iku kudu takok ngono ta. Ya gak ngono, Dik. Dik, wong lanang ku ngekeki dhuwit nang wong wedok ku ya sembuh sak karepe wong wedok. Lah entek takon ngono. Dik, dhuwit entek gawe apa ae? Ngono. Ya ora ngono, Dik, konsepe, Dik. Sampeyan ku ya apa sih, Dik? Malah lek dhuwit gak entek iku lho, aku takon. Lho, Dik, dhuwit kok gak entek, Dik? Sampeyan lapo Dik? Ngono kok aku takon. Lah lek dhuwit entek terus takon lho. Lah harga dirine wong lanang ya apa, Dik? Lek dikeki dhuwit blonjo gawe sak wulan ku langsung entekno sedina ngono lho, Dik. Lah lek sampeyan tak kei dhuwit nem, Dik, dhuwit blonjo gawe sak wulan. Sorong dino gak entek, 3 dino gak entek. Nutut-nututno sak wulan. Wayahe ku 4 dino, 5 dino ku wis njaluk neh. Ngono ku malah seneng aku. Wong lanang lek ngekeki dhuwit nang wong wedok terus dientek-entekno terus wong lanang seneng bahagia, ngono ku rezekine akeh, Dik. Sampeyan ngerti ya wong lanang-lanang sing rezekine dipersulit wae. Iku wong lanang-lanang sing saiki ngekeki dhuwit terus dhuwite dientekno wong wedok terus takon, "Lho, Dik, dhuwit kok entek, Dik? Dhuwit entek sampeyan gawe apa?" Ngono ku lho, Dik. Ngono ku gak ilok, ngerti ya? Gak ilok. Wong lanang ngono ku gak ilok. Aku iku sakjane yo opo nang sampeyan iku, Dik yo. Sampeyan nek merasa kurang ngono aku bahagia. Ngono lho, Dik. Ojo wedi ngentekno dhek wong lanang. Lah sampean wedi ngentekno dhek wong lanang. Wong lanang ku lho mali rezekine seret ngono lho, Dik. Kono ndang entekno. Ya wis nek ngono tak budal janjian ambek Sri aku ya, Mas. Wis kono janjian ambek sapa-sapa iku entekno. Lek dhuwit cekel wong wedok ku yo dhuwit wong wedok, Dik. Wong lanang gak berhak takon-takon meneh. Dhuwit entek gawe opo.